persatuan kula iki kudu rampung antaraning kula Jawa karo utawa kudu rampung kula iki. Lho lah kersane Pak Joko mriku. Ayo tanding karo kula Jawa. Ayo. Yo. Thank you.
terakhir biyen kula ugi kepengin mangertosi lara-laraipun kados pundi. Sajakipun paduka menika sampun saged jlentrehaken menapa ingkang dados lelakone ana ing Widara Kandhang ugi ana ing Mandura ngoten. Bocah niki paduka keparek cerita. Ngene lho. Sejatine mono duk rikala rumuh nalika kowe-kowe isih jejabang bayi. Bayi ceprot ceprot. Jeneng niku Ki kowe cilik-cilik. Duk. Lah bayi ae cilik kowe. Dados paduka mangertosi jaman kula tesih bayi. Aku jek SMP. Kita gesek aku lagi wis gede yang gede. Gesek aku gak penting. Oke, lajeng. Sejatine mono. Kuwe kabeh. Dan kodok aku sambil yu kenapa kodok geger kayak kodok itu kayak genzet bukan itu lucu ya kata putih ini loh bisik ini dicabang kae nggih. Sing gula wetah jeneng sira kuwi ora liya ya Antyabhuka. Ora liya ya Sasupa. Piye? Kae bojone Sagopi. Sinten niku? Kula. Kok. Kae. Kae. Oke. Wis. Sing gula wetah lak Sagopa Sagopi. Sing gula wetah sing kuwi iki kabeh wong loro iki. Oke. Kula kalih, tak nyuwun. Lah kula. Wis opo? Wait.
kula mapane ora ning Mandura. Mane ana Widura Kandang. Nggih. Ya kuwi ora ana liya. Yen to. Sopo? Sadopo. Wali sadopo. Marike Cai Babar ana ing jeneng Sira. Nggih. Lah iki bener. Nah, iki undurane perkara niki. Iki kang jarane Udawa Matris. Iki istilahe diwariske. Lho. Tukang warisan. Ngerti to, Kang? Untuk napa? Mariske karan. Lho, tegese kula niku entuk warisan iki ngoten lho. Lah, ngene lho. Lah, dados piku kuwe Latah Midoro Kandang menika wujudipun nggih keris menika Kyai Babar. Lho, ngoten lho. Ora ya iki. Nggih. Dadi aja padudon. Wis duwe dhewe-dhewe. Nggih. Aja dadi ati. Aja rasakake yen to kepengin males lawan siji lan siji. Ngoten. Kuwi ora kena. Kula niku rak sekawet mung kepengin mangun Widara Kandang. Bener. Supayane yo ben pantes disawang wong yo Widara Kandang niku rak maksih wewengkone Mandura. Heeh. Lah kula kok didukani. Lah kaya piye? Wis duwe pageran apa lek iki wis bener. Ha. Rubon. Iki wis bener, aja mbok rereh. Lho. Saka ngono kok kuwi kok mung ngendhal matem kok lho. Kakang utawa niku lho. Jan-jane lho, nggih. Niku status semua niku kakang utawa sing luput. Mboten mung merga pengen mangun niku mboten ajeng mangun, mongko mangun. Kakang utawa niku lho. Lah kok kongkonan wong tuwa lah niku sing mari ana lho niku. Lah iya to. Yo sak kumpul menikah kan dua menikah polot tewo lah di para pun yang sepuh pulau lah kok di koman atau wengi kon buat mude lah itu pulau luput dosa daripada itu keparat matur nangin pulau menikah nyuwun tulung kalian onyong on jaluk tuh yang saya gopong ini kok kawin bener, kok bener kawin kok saya kok burung kok kawin bener kok wakdal semantan pulau ini kok gak ada jejiban ini kan dipun sampai lagi dumateng pulau saking menikah ratu gusti pulau si Kresno niki jadi pulau ini wong tulung ngoten lho apa yang ngono tono Warno. Nek kok Warno, Warno sinten? Apa ya kaya mangkono kuwi ya? Nggih ya. Napa iki dados satunipun Kakang Udawa menika? Lah, kula nek pas longgar niku kula ya dolan dhewe. Oh. Nah iki kang lepat menika mboten Kakang Udawa kaliyan Koko Prabu Baratmuko. Lah sapa? Sinten Biyong Sagopi? Wah, beda ora lupa to. Kok jengawur lho napa jengawur lho nyalahke wong tuwa kanang kok kalah. Lah niku wau kok Prabu lepat. Dipun kalian Kakang Udawa wau nggih lepat. Sari Kakang Udawa menika sampun nyuwun sadyanipun Biyong Sagopi. Oh, menawa tumuju wonten Mandura Biyong Sagopi nggih kula. Wis tuwek Biyong ditoto sing apik. Mulane aja padha padha. Nggih. Malah ing dina iki ning kono Wirata lagi ana arep ana ulang tahun wayang kulit. Napa ulang tahun? Sing ulang tahun sinten? Wayang Pongsi Wedan. Lha wong nggih. Lho, menya kaya mangkono. Lho, mulane iki bapak ini tu mengko tak cerita ke patang tahun lawas ini. Ini Wirata, mana lo?
Mulane kabeh wis aja padha padha. Malah kepara ing dina iki ayo digunyake besok. Wayang wong kuwi gawe geger. Mangga geger. Lah iki sing lepat iku tiyang niku. Wis. Sing sareh kok. Wis ngene wae. Iki selak atiku ya ora kepenak. Nggih. Oh, kula manut. Awit aku kok bingung. Ya. Lah ngene lho, Patro. Mengko dirampung ngene Wirata. Nggih, nggih. Jono Wirata. Rahayu, rahayu, slamet to sak kabeh.